Merayap, guys. Usia 57 tahun. Asistennya ini Mbah Lurah. Ada. Ini Mbah Lurahnya ini. Mantap. Praono Dalan Angel jarine Mbah Lurah, guys. Sing angel sing gaweke jalur. Sing gaweke jalur sing kangelan. Atos ra nek kecek-kecek. Tangane aja ngono. Ngene wae nek nek guna. Bonceng, bonceng. Gendren, gendren, bonceng. Gendren. Cara do bonceng, kok nek bonceng bahaya lho. Hah? Soale nek bonceng kok nek ana mbujure. Ki lek, ki lek ngarep apa piye? Nggih. Siap. Ye! Ye! Yo.